Repat kepanasan enggale wong kondo sami munggah catak besi ondo besi woto galakil mapanoneng repat kepanasan sagunging para dewa pukulan Bathara Narada apa pecing ibu ngelapang dan anak putu kumangan jamu sakundul-gundul papak pengwarja yang senggawa pramang ger wonten dawuh wabu kulun temburu wonten dawuh wabu kulun sing hati-hati rupane iki sing tinolak pengelamari orang nerima ake bab ditolak marang yayi pukulun podopi menang delengen ono gemuruh barisan songen di papaken ger sedaya kulun Trinetra timbong siung samyana ana sanglit simbara sirah tumpu angjalma dewa pake nabang
niku praksi PDI Perjuangan. Sing mburi kuning Golkar. Ana sing Wiyaga termasuk. Iya ya, rombongane. Kak, wong seni ku netral kok, Kak. Ngono ya. Heeh. Mung sandangane gonta-ganti. Oh iya iya iya. Wingi coklat. Saiki kuning, menijo, mben biru. Blangko ning kata ganti. Sami memet. Punggawa saka ngendi? Ya. Yen durung tambuh marang aku. Temenggung nila cendani. Atas-atas mo. Punggawa saking Tawang Madya Tawang Abdi Kinasing Gusti Pendaraku Sang Prabu Dewa Rangsang. Sing duk nakalane semono ngayunake marang widodari Kayuwangan Suralaya. Betari Eko Pademi Bungulun. Sing nate ditolak biyen bener. Banjur dina iki bakaling nindaki dhewe. Nyalirani dhewe. Ngelamar ngarak. Maksudé ya dilamar saiki ya dikarak saiki. Wong nekat iki lho. Hah jelas kok. Tapi nek gak jodoh ya angel kok ya. Lah iya. Sedungakno ae. Apa? Wis. Kemoga ya sida dene wong ya sejani awak. Lah sing mburi karo mencep ae kita. Lah iya. Gak seneng ambek sapa lah ngono ya. Kit mang mencep ae. Hang wilaheng sekarang jagat bahwono langgeng iki gak mencep kita nopo bukulun tulas pindu nopo tulas pindu telung puluh papat tutu tulas pindu tu telas pipi kendu oh kempong nyabrut bukulun Bathara Brahma Maraja Sunda seliramu tak kepar ngebali matura menyang Gusti Pendaramu yang pancen dudu jodoh widodari tetep ora bakal dikepar ngake daup marang titah yang pancen siro nilo cendani tetep bakal mengguguk makuto atau nonoing papan kinerpat kepanasan bakal tak cemplung mengkawah condro dimuk oh ngono ya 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 barang wis tak niati tak kajati. Sang niat bondo tekad, tekad koran men. Nadyan temekane padha ora bakal. Yen to anjen bukulun padha Pramaraja Sunda ora ngulungake marang Eko Pademi. Ora bakal bali menyang ing panggonanku. Kayangan Suralaya bakal kekarang abang sara mayit banjir getih. Temung perwatangan suwen mau gasak mundur. Gawa apa iki rek? Mosok catetane dhuwit iki. Rupane dhewe ana sing ngreditno barang ya. As. Lo. Nyong. Apa nduwe kundu? Mbah. Apa iku? Ah.
bocah. Ayo nyak. Ayo ndu. Ropi pengen neng lama meripat nyomos balawarawo nong ning selamat ya selamat merucut ya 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 arang-arang ya lumrah. Atik ya wong nyar to. Wong anyar ke iya wong nyar. Gak tau nyandak iku. Alhamdulillah sampean kalah. Loh. Kok ngono? Sampean kumpul kandang nyimpun jenengan.
Ndara kula ngoten. Ratune mawon kengen maju. Ampun ndara kula nila cendane ingkang magut ing kelagan mboten cukup. Ampun. Yen panjenengan mengki maju wonten kelagan wonten ing repat kepanasan monggo menika tandingipun sinten? Pukulun Bathara Brama. Niki gula-gulit para dewa kayangan. Nggih nuwun sewu nun. Nggih leres. Leres Pak Mundu. Ampun panjenengan. Sing duwe bibitane perkara niku sanes panjenengan. Aku sanggup. Aku sanggup. Isin apa wirang apa yen pancen aku ora bisa ngasorake marang dewane sing maguting kelagan. Timbangane aku bali kewirangan. Aluwung bali temekaning pati. Ya wis sak jarno ae. Jarno ae. Wong dengkal iku repot. Tuturane angel pancen. Jembokan kupinge lak wandel. Dados tasih wantun. Wani. Nggih. Menawi panjenengan tasih wantun monggo. Nika mboten sekedhik para dewa. Niku nek pun ngetokno gaman pirang-pirang. Niku nek pun ngetokno pengabaran geni sinten saged nadai. Sahai. Pukulun Bathara Brahma maju legani ati ayo nila cedari aja siliramu endi Gusti.